Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi al-muttasofi bijami'is sifatil kamalil mukhtasso al-basir liman ittaqa wan nadhir liman aso. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil mu'jizatil lati la tustaqsu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, saat ini seluruh dunia sedang dilanda ketakutan, sedang dilanda kecemasan yang mencekam, tanpa memandang suku, tanpa memandang kebangsaan, ras, bahkan sampai agama. Wong agama niki iso keweden niki. Makanya niki perlu kita bahas juga. Nopo niku dengan merebaknya virus nopo? Wah, corona. Allah. Ini ngerti ini virus corona niku. Bab lek mpun ngeten niku wakeh pakar ahli dadaan, gitu. Pengamat dadaan niku wakeh. Niki awake dhewe kudune lek ngomong disesuai dengan keahlian. Sing gak ahli ora usah ngomong. Kadang malah ndadekne bingung masyarakat. Sing kondang dipun wastani COVID-19. Covid niku coronavirus disease. Diarani 19 sebab penyakit niki pertama kali dilaporkan teng WHO niku pada tahun 2019. Sehingga masyhure dipun wastani COVID-19. Berdasarkan keterangan dari Organisasi Kesehatan Dunia tertanggal 11 Maret niki telah menyatakan bahwa COVID-19 niki sebagai virus yang membahayakan kesehatan jiwa, bahkan masuk kategori pandemi. Pandemi niku penyebaran terjadi secara global. Jadi memang cepet nih, cara nyebarin niku cepet banget. Lah di Indonesia berdasarkan data yang telah dirilis oleh kompas.com, niki kula mboten ngawur. Jadi data niki enten sumbere pada tanggal 14 sampai 19 Maret. Jumlah kasus penularan COVID-19 sudah mencapai lebih dari 300 kasus. Berarti peningkatannya dari hari ke hari niki mencapai 100 kasus. Dari yang sebelumnya tanggal 19 sampai tanggal 13 Maret penularan niki tasik mencapai di bawah 50 kasus per hari. Nah, hari ini pun per hari mencapai 100 kasus. Niki bahan kajian kula jenengan, Pak. Bahan kajian kula jenengan. Nah, terus nyeten niki sampai kapan Allah akan mengangkat penyakit ini? Itu mutlak menjadi rahasia Allah. Sampai saat sekarang kita nggak tahu. Siapapun nggak ada yang tahu. Nah, saat ini dihubungnya kali kula jenengan. Sebagai orang yang beriman, justru hal ini kita jadikan sebagai pelajaran tauhid, kita jadikan sebagai pelajaran keimanan yang sangat berharga. Nggo, kita renungkan bareng-bareng. Tidak ada satupun yang terjadi di alam semesta ini lepas dari ilmu Allah. Ini perlu dincep nih di sehingga kula jenengan merespon keadaan itu tetap direspon dengan keimanan dan tauhid kula jenengan. Tidak ada satupun yang terjadi di alam semesta ini lepas dari ilmu Allah.
lepas dari pantauan Allah. Tidak ada satupun yang terjadi di alam semesta ini di luar kehendak Allah. Apa yang tidak dikehendaki Allah tidak akan terjadi. Dan sebaliknya ketika Allah berkehendak pasti terjadi. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh sebagaimana yang telah disampaikan oleh Imam Ahmad kemudian dinukil oleh Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir. Lan ugi dawuh niki dipun sebat wonten kitab Sahih Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu syai'in biqadar hatta al-ajzi wal kaif. Sing maksude ngene. Kullu syai'in biqadar. Segala sesuatu itu terjadi dengan qadar Allah. Hatta al-ajzi wal kaisi. Sampai kaitane kalih masalah urusan lemah dan kecerdasan. Lemah kuwate wong, cerdas mbotene tiyang, ataupun segala sesuatu yang ada di alam semesta ini tidak lepas dari qadar Allah. Tetap berdasar pada qadarnya Allah. Niki sing wajib kita tanamkan ke dalam jiwa kita. Wajib kita imani, wajib kita yakini. Junjungan kita Kanjeng Nabi dawuh ngene. La yu'minu abdun hatta yu'minu bi arba'in. Kawula niku mboten diwastani wong sing iman sampai dhek niki kin saged iman tenggone petang perkawis. Iman tenan lho niki mboten namung cangkeme tok, iman tenan sampai teng jerone ati. Dereng dipun wastani wong mukmin lek wong niki kin dereng saged mengimani 4 hal. Napa siji? Yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah ba'asani bil haq. Kulon jenengan kudu estu mengimani dohiron wa batinan akan keberadaan wujudnya Allah dan benar-benar iman bilih Muhammad niki merupakan Rasulullah. Sing nomor kalih wa yu'minu bil maut, mengimani tentang kematian yang semuanya itu adalah di tangan Allah. Wis pertimbangan-pertimbangan yang lain durung iman. Sing nomor 3 wa yu'minu bil ba'si ba'dal maut. Ketika seseorang niki pun saged iman tenan akan dibangkitkannya seluruh anak Adam setelah kematian nanti. Jadi sak badane kabeh makhluk dipun pejahi kalian Allah. Selajeng kula jenengan wajib iman setelah kematian itu akan dibangkitkan untuk menjalani kehidupan yang selanjutnya. Sing terakhir wa yu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi. Kedah estu iman kalian qadare pangeran, mbuh niku qadar elek utawa qadar apik menurut jenengan. Lek pangeran mesti apik niki, enggak ada tujuan kok. Koyok ngeten niki para bapak ibu. Pangeran damel balak wabah sing kados ngeten niki. Pasti ada hikmah di dalamnya. Mboten saged mboten. Makane lek enek donga tolak balak niku kula mboten patek setuju. Mboten ngangge kula masalahe. Lek kula jenengan njaluk selamat monggo, nggih to Kanjeng Nabi njaluk selamat. Nek ngomong tolak balik berarti nolak takdire pangeran niki koyoke. Ini karena berdasarkan kodare pangeran. Ngeten kinggian. Lek cara kula jenengan iki nolak siji nanti resikune berarti kula jenengan nolak kodare pangeran. Nomor kali Gusti Allah gawe balak ngeten iki duwe tujuan. Termasuk di antara tujuannya pangeran nopo? Mungkin Gusti Allah kepengen nyeleksi, Pak. Mana yang benar-benar iman kepadaku dan mana yang tidak. Atau mungkin ada tujuan lain sing kaitannya kali pemberantasan kemaksiatan. Atau punya tujuan lain yang semuanya ini rahasia Allah. Lelek niki jenengan tolak bahasane. Niki dereng ngomong kowe iki sapa kok nolak balak. Lek terhindar dari balak monggo. Tapi lek nolak balak niki lek kula mboten gawe niki, Pak. Bab napa niki wau? Sehingga nopo ketika balak niki tidak terjadi, kemaksiatan akan terus jalan, kemungkaran akan terus jalan. Paham niki Pak nggih? Niki lek ditauhidi sing tenanan. Makanya kula jenengan angsal ndonga, monggo ndonga, minta diselamatkan dari balaknya Allah. Tapi aja bahasane nolak balak. Niki salah bahasa. Pun. Jadi intine nopo? Sing nomor sekawan termasuk kula jenengan kudu bener-bener iman entene kodare pangeran. Mbuh niku apik utawa elek. Lek dereng mengimani 4 hal niki berarti dereng dipun nasani wong sing iman saestu wonten ing ngarsanipun Allah.
Nah, niki penting kita pahami rumiyin. Sakderenge kita ngomongne kaitane kalih masalah sing sakniki lagi tren corona. Wis ngomong masalah corona, mbuh niku statusnya sebagai staf ahli, utawa statusnya sebagai pengamat, utawa statusnya sebagai pemerhati, utawi statusnya sebagai sok ahli, statusnya sok ngerti, kan enten to di akhir-akhir ngeten iki. Nah, napa mawon statusnya jenengan ngomong nih masalah kasus ini, tapi tauhide teng jero ati pun mapan Pak kudune. Tauhide teng jero ati kudune pun mapan. Akhire napa? Jenengan ngomong niki tidak ada resiko. Paham nggih? Mapan tenan iki kudune, mapan tenan. Sebab napa ngeten para bapak? Fat tauhidu hisnullah al-a'dzam alladzi man dakhalahu kana minal aminin. Tauhid itu adalah merupakan benteng Allah yang paling agung. Napa? Benteng Allah yang paling agung. Man dakhalahu kana minal aminin. Sing sapa wonge gelem mlebu ning gone benteng tauhid ini pasti dia aman. Wis pokoke wong niku lek mlebu tenan tauhide aman. Ba'du salaf ndawuhne ngeten, man khafallah khafahu kullu syai. Contoh ae, tenggone tauhid kula jenengan diajarni wedi iki mek gur mek ning gone pangeran, aja wedi kambek liyane pangeran. Karena nek cara tauhid nggih, ora oleh kula jenengan wedi kalih liyane pangeran niku mboten oleh. Lah, sing sapa wonge wedi kambek Gusti Allah khafahu kullu syai. Kabeh sing enten iki akan wedi. Wa man lam yakhafillah akhafuhu min kulli syai. Kebalikane sing sapa wonge ora wedi ning Gusti Allah, maka Allah akan memberikan ketakutan kepada seseorang tersebut itu dari segala sesuatu. Berarti wong niku lek diwedi saliyane pangeran, dhek ora iman tenggone Allah. Mboten wedi tenggone Gusti Allah. Sehingga apa? Nggih niki wau dadi keweden kalih perkara-perkara sing mboten jelas niki wau. Kudune pripun? Sitok tak mau sing diwedeni niki kan kabeh makhluk wedi kalih wong sing mentauhidkan Allah. Pun selesai niki, Pak. Paham niki nggih? Jadi benteng kita yang utama niku nopo keimanan, Pak. Pun panggah niku pun man dakhalahu kana minal aminin. Sing sapa wong gelem mlebu tenggone jerone benteng tauhid, maka dia akan aman. Sebab ngeten, Pak. Kula khawatir saking paniki, akhire tauhide ucul. Nggih mboten? Tauhide ucul, Pak. Kados ingkang dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi ngenten. Hadis ingkang dipun riwayataken saking Abdullah bin Umar. Dipun sebat wonten kitab tafsir Ibnu Katsir. Dawuh ngeten, fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, sayakunu fi ummati aqwamun yukadzibuna bil qadar. Dawuh Kanjeng Nabi, soemben bakale teko satu zaman ning gone umatku enek sekelompok kaum sing mendustakan terhadap qadar Allah. Soemben niku berarti zamane Kanjeng Nabi niku lho. Karena waktu niku tasik dalan kawalan Kanjeng Nabi, para sahabat dikawal kalih Rasulullah. Sehingga ketika ada kejanggalan-kejanggalan tentang keimanan, langsung ngadune tenggone Kanjeng Nabi. Waktu niku Kanjeng Nabi dawuh pripun? Soemben akan datang satu zaman terhadap kaum ini sing diwedeni Kanjeng Nabi, napa yukadzibuna bil qadar, mendustakan dengan qadar Allah. Teng hadis lintune dipun sebataken hadhihi ummah maskhun. Soemben arep terjadi zaman sing ning kono umat ini terjadi masku. Masku niku perubahan. Perubahan apa? Perubahan keimanan. Ala wa dzaka fil mukadzibina bil qadar wa zindikiyah. Dawuh Kanjeng Nabi. Ketahuilah, itu adalah orang-orang yang mendustakan qadar Allah dan kelompok kafir zindik. Niku sing masuk dalam kategori maskhu, damel kho. Maskhu. Wong sing ngalami satu perubahan. Perubahan itu yang paling membahayakan. Bab lek ndelok contone niki wae. Berarti sing berubah niku napa ne? Berubah keitikadnya, berubah keimanannya. Jadi mendustakan qadar dan kelompok-kelompok kafir zindik. Kafir zindik niku napa? Kafir zindik niku wong sing mengingkari hari akhirat. Wong sing mengingkari tentang rububiyahnya Allah. Termasuk piyambake tiang-tiang ingkang mboten percaya kalih qadare pangeran ngeten iki wae. Gek kafir jindik iki wae pinter menyembunyikan. Jadi koyoke adike munafik niki. Kafir jindik kakange napa adike iki? Apa bapake mbok? Pokoke golongane niku. Pinter menyembunyikan.
Jadi gak ketara lek diwasinya iki mboten ketara. Kadang dia ngomong yang juga didasari dengan agama, tapi ternyata dia zindik. Niki sangat berbahaya dalam masyarakat Islam, Pak. Sangat berbahaya. Niki kuwatah. Sehingga apa? Karena seakan wong niki sangat membahayakan kangge kula panjenengan selaku wong-wong sing Islam, wong-wong sing iman menjadi duri dalam daging, musuh dalam selimut. Gak ketara sebab dhek. Nah niki sing perlu kula jenengan hati-hati. Pada zaman Nabi, waktu niku Kanjeng Nabi pun dawuh, bila kekuatan imannya orang pada saatnya nanti akan mengalami satu perubahan. Kanjeng Nabi dawuh akan mengalami satu perubahan. Berubah menjadi lemah, imannya berubah menjadi rapuh. Lah ini yang ditakutkan oleh Rasulullah. Keimanan ini nanti akan goyah, akan mengalami satu perubahan. Dari yang semula iman terhadap qada dan qadar Allah menjadi goyah dalam keraguan. Akhir zaman kadang-kadang keimanan akan mudah digoyahkan. Ini sangat disayangkan. Napa malih saat ini kula balik tenggone situasi kondisi saat ini. Hanya gara-gara corona iman kita akan lepas. Keyakinan kita kaitannya dengan qada qadar Allah menjadi goyah. Paham nggih? Maksud kula paham kula ngeten iki. Lah ini sing lebih bahaya, Pak. Bahaya yang lebih besar dari dampak virus corona ini nopo? Lepasnya keimanan dibandingkan dengan lepasnya pun. Cara dikongkon milih, Pak. Kula jenengan tetep imani tapi mati, nopo kula jenengan imani hilang tapi panggah urip. Gitu. Lho padahal saat ini lali niki nek kaitane kali ujule iman. Krana saking wedine niki ora beda kaya mbiyen sing nate kula jenengan ngaos niku lho. Pas waktu kula jenengan tasik tenggone alam roh dites kali pangeran, Pak. Tes-tesane pripun? Alastu birabbikum, apa awakmu ngakoni lek aku pangeranmu? Nggih Gusti. Akhirnya pangeran gawe donya, akhirnya pangeran gawe swarga, akhirnya pangeran gawe neraka. Lah, garek sakmene persen dari 1000 orang itu nanti yang benar-benar iman kepada Allah hanya satu. Nalikane pangeran gawe neraka, ku kabeh keweden nerakane, nggih mboten? Keweden nerakane akhirnya lali kali sing gawe neraka, panggah kleru. Di antara dari 1000 niku satu yang tetap iman tenggone ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahaya yang lebih besar dari dampak virus corona niki nopo? Lepasnya keimanan dibandingkan dengan lepasnya. Sehingga Rasulullah memberikan konsep khusus, Pak, untuk ketahanan iman kula jenengan. Untuk ketahanan iman kula panjenengan Rasulullah damel konsep khusus. Panjenengane dawuh hadis ingkang dipun riwayataken saking Abi Hurairah, dipun sebat wonten kitab Sahih Muslim. Qala Rasulullah, al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi minal mu'mini ad-dhaif. Wa fi kullin khairun. Ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jas. Wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kadza wa kadza walakin kul qadarullahi wa ma syaa fa'ala. Fa innal law taftahu amalas syaitan. Wong mukmin sing kuat niku luweh apik lan luweh dipun cintai kalian Allah Subhanahu wa taala dibandingkan kalian tiyang mukmin sing lemah. Jelas nek niki paham jelas. Wong mukmin sing imane kuat niku lebih apik lan luweh disenengi kambek Gusti Allah dibandingkan dengan wong mukmin sing imane uyang gaib. Terus wa fi kullin khairun. Ihris ala ma yanfa'uka. Dan pada setiap sesuatu itu ada kebaikan. Dalam setiap sesuatu kuwi mesti enek api. Termasuk masuk ngeten iki. Yang sekarang lagi ditakuti wis kabeh wong ngomong niku corona. Rata-rata wong nganggep ini adalah merupakan hal sing welek tok. Padahal pasti kalau kita memandang kepada Allah di situ ada kebaikannya. Mboten enten sing mboten enten kebaikan, pasti ada. Contoh ae sing maune gak tau iso malih dadi gelem iso. Mane nek makmu lho mboten nate iso, Pak. Gara-gara enek corona akhirnya gelem iso. Nggih mboten? Lek entuk hidayah nang pangeran sing maune gak iman malih dadi iman. Pasti ada
ada kebaikannya, mboten. Makanya dawuh Kanjeng Nabi pripun? Kula jenengan dikengken lobo, dikengken semangat atas perkara yang bermanfaat untukmu. Golek ana manfaate, aja digoleki negatif tok. Pun. Wa in asobaka syai'un, nalikane kula panjenengan kin tertimpa sesuatu. Wis musibah koyo ngeten iki lah wis. Lek cara digambar gini, hadis niki pas kali keadaan yang ada. Wa in asobaka syai'un, lek kula panjenengan niki kin tertimpa sesuatu, fala takul lau anni fa'altu kadza wa kadza. Ojo ngomong fala takul, seandainya aku melakukan begini dan begitu. Ya, seandainya aku melakukan begini dan begitu. Walakin kul qadarullahi wa masya'a fa'al. Kula panjenengan dikengken ngomongi ngeten. Semua ini berjalan atas qadar Allah. Dan setiap perkara ini adalah atas kehendak Allah. Pun cukup itu. Kadang-kadang yang terjadi nopo, seandainya lek aku gawe masker gak mati aku. Lah ini kan atu to niki. Seandainya. Dawuh Kanjeng Nabi pun lek enek kata-kata lau ini adalah membuka peluang godaan setan. Berarti wong sing ngomong lau niku mesti wong imane sing mboten kuat, Pak. Wis ngomong seandainya niki lali pangerane mesti wong niki. Bukan berarti kula melarang pakai masker lho nggih. Mungkin temburi kula bahas ben gak salah paham jenengan. Tapi semua yang ada yang terjadi ini kula jenengan kudu tetap yakin ini atas dasar kehendak Allah. Niki kodare pangeran. Terus pripun dawuh Kanjeng Nabi dikengken wasta'in billah. Dikengken lek njaluk tulung ya njaluk tulung ning Gusti Allah. Aja lemah. Njaluk tulung ning pangeran. Njaluk selamat, diselametne. Kok seandainya wis takdire ning kono, diparingono tetep iman sahid, Pak. Lho sahid niku saestu. Lek jenengan ridho lho. Lho kadang-kadang kan mboten dampak dari corona yang kedua yang lebih besar akan menimbulkan seseorang putus asa. Nggih napa mboten? Putus asa Pak akhirnya lali kali pangerane, lali kali kodore pangeran. Niku nate ningali teng televisi waktu rekaman wong Cina niku saking putus asane, akhirnya dokternya dijak mati bareng-bareng. Nggih to, diruwangkul. Aku kadung ngene, ayo mati bareng kan ngoten. Niku kan putus asa niku. Dan ini juga dampak dari ini. Orang-orang yang tidak punya iman, gak duwe iman, pun tetep kan njaluk tulung tenggone pangeran. Maka dari itu, dari niki wau Pak, kita tidak perlu takut atau panik yang berlebihan dalam menyikapi musibah niki. Sampai akhirnya nopo dadi lupa kepada yang mengendalikan virus niki wau. Lupa yang mengendalikan keweden virus. Pun. Jadi ingkang perlu kula panjenengan eling-eling nopo. Kita punya Allah, Pak. Tempat kita berlindung, tempat kita bersandar, tempat kita memohon, tempat kita mengadu, dan yang terakhir tawakal kepada Allah Subhanahu. Yakini bahwa segala sesuatu yang tidak dikehendaki Allah juga tidak terjadi. Berarti yang terjadi niku pripun? Nggih pun kehendaki Allah. Semua berjalan atas kodrat dan irodahe Gusti Allah. Teng Quran ngeten, pun jelas nggih teng Quran. Ma asoba mim musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Ma asoba mim musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Setiap bencana yang menimpa di bumi dan yang menimpa pada dirimu, berarti kula jenengan selaku penghuni donya niki wau, semua telah tertulis di kitab, Pak. Semua tertulis di Lauhil Mahfuz. Kejadian yang hari ini dunia kena corona niki nggih pun ditulis mbiyen. Paham nggih? Kene nglakoni. Kok pas kula jenengan nggih tepake pas kula jenengan. Lek zaman Kanjeng Nabi riyen enten penyakit judam. Penyakit napa? Judam. Niku pun pernah ada penyakit judam niku lek cara bahasane niku enten yang menerjemahkan kosta napa lepra. Niku zamane Kanjeng Nabi mbiyen pun enten nggih. Niki pun ditulis kabeh teng Lauhil Mahfuz. Sebab napa? Inna awwalu ma khalaqallahu al-qalam. Sing dhisik dhewe didadekne kambek pangeran, sadurunge Gusti Allah gawe makhluk apa? Dhisik dhewe didadekne niku kolam. Kolam niku napa? Dibahasakan kita pulpen. Nggih. Sumakola lahu. Selajeng pangeran dawuh pangeran pripun? Uktub. Wis saiki nuliso. Kejadian yang akan
terjadi nanti. Mulai saiki sampai somben dino kiamat tulisan saiki. Niku pun didadekne kali pangeran niku. Kolam niku pun digawe. Fajaro fitil kasa'a bima huwa kainun ila yaumil kiamat. Kemudian nopo? Mulai saat niku sampai benjing dinten kiamat, semuanya sudah ditulis. Pun niku siji tendensi kula jenengan. Sehingga kula jenengan ben tambah iman. Sing nomor kali wonten hadis sing yang dipun riwayataken saking Abdullah bin Umar. Panjenengane dawuh qala Rasulullah, "Innallaha kataba maqadirul khalqi." Sak temene Gusti Allah kuwi wis mesti takdire makhluke. Jadi kabeh takdire makhluk niku pun ditulis oleh pangeran. Qabla ayyakhluqas samawati wal ard. Sadurunge pangeran niki gawe langit, gawe bumi, niki kabeh wis ditulis oleh pangeran bi khamsina alfasanah dengan selisih 50.000 tahun. Khamsina alfasanah. Nggih, 50.000 tahun sadurunge pangeran damel donya kali langit niki, ketentuannya tadi pun ditulis, Pak. Paham ya? Ketentuan yang seperti ini pun ditulis. Hanya orang-orang yang tidak tahu saja yang kaget kejadian ini. Tapi lek kula jenengan iman, pun mboten kaget. Oh, berarti wayahe terus jadwale iki. Jadwale corona. Paham niki nggih? Nah, sehingga napa lek teng Quran wau dipun dawuhaken, Allah dawuhaken ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Kabeh pun ditulis teng nggone Lauh Mahfuz. Likaila taksau. Kenapa Gusti Allah kok pembuat kodok sing ngeten iki wong? Pestine kula jenengan niki pun ditulis biyen zaman pangeran mengkodok 50 taun sadurunge ndadekne langit lan bumi. Teng napa pangeran kok dadak damel ngeten iki? Dawe Quran likaila taksau. Supados kula panjenengan boten sedih terhadap apa yang telah terjadi teng nggone kula jenengan utawa sing luput teng nggone kula jenengan. Paham ya? Ketika niki wis dadi takdir ngeten iki. Takdir niku eksekusine pangeran, Pak. Enek kodok, enek qadar. Kan ngoten nggih? Enek kodok, enek qadar. Kodok niku napa? Keputusan Allah. Sing wau niku lho, pun diputusne kalih pangeran, ditulis ning Lauhil Mahfuz 50.000 tahun sebelum pangeran gawe langit kalih bumi wis ditulis kabeh. Kejadian yang ada. Lah terus takdir niki mau napa? Eksekusine, Pak. Jadi kejadian sing tulisan niki wau mungkin kapan terjadine? Lah niku ketika terjadi berarti jenenge takdir, paham nggih? Jenenge qadare Allah. Biyen pun ditulis kalih pangeran lek tanggal 19 Maret 2020 dunia akan dihebohkan dengan corona. Niku sak biyen kono tulisane. Pun enten tulisane. Lah saiki kejadian tenan sing ngeten iki jenenge takdir, paham nggih? Sing biyen kaya jenenge qada. Lha setelah jadwale wayahe niki lha piye arepe menghindar. Mboten saged. Makanya teng niki dipun dawuhaken kalih pangeran, nyapa pangeran kok dadak gawe kodok ben gak bersedih hati. Dirohne lek kodoke pangeran itu seperti ini. Kok seandainya kula panjenengan kin ketendang niki wau, tetep gondelane panggah iman kula jenengan. Tetep pun niku kodok kodare Allah. Gak oleh sedih niki, gak oleh sedih, gak oleh gersulo. Nomale sampai putus asa. Sing nomor kalih wala tafrahu bima atakum. Seandainya kula panjenengan dikodok kalih pangeran terus nemoni takdire kula jenengan kok niku mungkin pas ketepatan kita raosaken binga. Niku ya ora oleh kemaremen teman-teman sehingga sampai lupa kepada Allah. Lah niki karepe ngoten karepe. Pun niki Quran nggih pun jelas, hadis nggih pun jelas. Para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, wonten hadis ingkang dipun riwayataken Abdullah bin Abbas. Faqala lahu Rasulullah, ya gulam, inni muallimuka kalimatin. Kanjeng Nabi dawuh, inni muallimuka kalimatin. Aku wis mengajarkan kamu beberapa kalimat. Isi ulangane Kanjeng Nabi niku napa? Ihfadillah yahfadka. Jogonen pangeranmu, maka Allah akan menjagamu. Balik padha kali wau niku. Cuman redaksinya berbeda. Ihfadillah yahfaduka. Jogonen pangeranmu, engko Allah arep njaga awak. Wa idza sa'alta fas'alillah. Lek awakmu njaluk, ya njaluk nang pangeran. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Lek awakmu njaluk tulung, ya njaluk tulung ning gone Gusti Allah. Terus wa'lam, ketahuilah dawuh Kanjeng Nabi,
annal ummata lawitstama'u ala ayyan fa'uka lan yanfa'uka illa bisyai'in katabahullahu laka. Ketahuilah sak temene cara wong sak Indonesia iki kumpul kepengin nulungi awak, tetap mereka tidak akan bisa menolong kamu kecuali dengan sesuatu yang telah ditulis oleh Allah. Cara selamat berarti emang catetane selamat. Cara mboten selamat berarti yo panggah mboten selamat. Maksud ditulung wong sak Indonesia. Paham iki maksudnya? Walawis tama'u ala ayaduruka, utawa enek wong kumpul kabeh akan mencelakai kamu, maka kamu pun tidak akan bisa celaka kecuali dengan kepastian Allah. Tetap dengan kepastian Allah. Sebab napa? Rufi'atil aklam wajafat as-suhuf. Krono pena telah diangkat oleh Allah. Maksudnya wis ditulis. Tenggone kodoke pangeran iki wis ditulis. Sementara kertasnya wis garing, maksudnya angel disetip, kecuali sing iso nyetip Gusti Allah. Makanya gak iso wong sak Indonesia arepe nyetip iki mboten saged, Pak. Mboten saged gawe ukara dhewe ya ora iso. Lek telah catetane ngono kuwi ya mlakune panggah ngono kuwi. Mboten saged. Terus menyikapi kaitannya dengan masalah isolasi. Terus apa malih niku istilahnya? Lockdown. Niku pripun cara agama? Sah-sah mawon, Pak. Aja kok terus ngene iki nantang mboten oleh. Niku Gusti Allah la yuhibbu mukhtalan fakhur niku wau. Jenenge wong sombong. Jadi tetap kita antisipasi tetap, Pak. Walaupun cara syariat nggih ngoten, tetap kita harus njaga roh niku wajib. Paham nggih? Njaga roh niku wajib. Jaga kesehatan wajib. Ngeten, kaitannya dengan isolasi napa malih, lockdown napa-napa niku. Wis pokoke dibuntet niku lah napa-napa dibuntet. Niku pripun? Niku bagian dari usaha, Pak. Wajib kangge pemerintah. Jadi gak oleh disalahne, wadung komen, ngene gak oleh ngono gak arep manut pemerintah mangga ra mboten saged. Tenggone kitab Sahih Bukhari juz 7 Sahifah 126 dipun dawaken ngeten. Sami'tu Abu Hurairah yaqul. Hadis ingkang dipun riwayataken kalian Abu Hurairah. Junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad dawuh ngeten. Wa firra minal majdum kama tafirru minal asad. Lek enek wong sing mengidap penyakit judam. Dan iki contone judam karena waktu niku penyakit menular niku judam. Zamane Kanjeng Nabi biyen. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh judam. Lah lek sakniki sing penyakit menular niku jenenge corona niki wau. Lah berarti pripun langkahnya? Wa firru dawuh Kanjeng Nabi. Dikengken melayu. Dikengken melayu niku berarti menghindar to niku nggih. Malah kama tafirru minal asad, koyok dene lekmu melayu ketika ketemu dengan macan. Jenengan lek pas ketemu macan ngoten niku melayu niku kira sifat kuping napa sifat irung niku. Gitu. Menghindar karena menghindar dari wabah niku, Pak. Dari penyakit yang menular. Makanya sah-sah mawon pemerintah gawe kebijakan untuk isolasi. Terus enten malih hadis tenggone kitab Sahih Bukhari dipun dawaken ngeten. La turidu al mumrido alal musihhi. Ojo nyampur wong sing wis positif terjangkit penyakit niku wau dicampur kambek wong sing sehat. Jadi cara pemerintah kok membiarkan wong sing terjangkit virus dicampur kambek wong sing sehat, sing dosa pemerintah. Makanya kadang-kadang pemerintah gawe kebijakan niku enek mawon wong komen niku. Nggih napa mboten? Wis macam-macam. Tapi kula jenengan mboten oleh. Kula yakin pemerintah itu juga punya penasehat spiritual, gitu mboten? Penasehat spiritualnya ada. Sing dipikir niku mboten namung ngawake dhewe, tapi nopo? Rakyat se-Indonesia ada. Gak ndak cepet engko ya diomeli. Ya ngoten to nggih. Gak nopo? Sesuai dengan kondisi data yang ada, penularannya cepet banget, Pak. Sampai hari ini pun peningkatan lebih dari 100 kasus per hari. Ati angele nopo? Benten kali sing judam niku wau lek judam ketara mata wong iki duwe penyakit lepra ngadoh ketara, Pak. Karena waktu niku bentuke ten fisik njaba ketara. Borok sing menular sampai akhirnya protol niku. Lho kan gampang titenane. Nek ngomong ngeten iki. Wong ngeten iki wau sing wis mulai terjangkit virus niki, Pak. Sing wis mulai terjangkit virus niki. Niki kan masuk rumah sakit sekitar paling cepat 1 minggu. Baru deh iso didelok. Nek ndeloke mawon nggih mboten kenging damel moto, harus melalui uji laboratorium. Kan ngoten to? Lho kan angel awake dhewe bedakne iki sing corona ngambek sing duduk kan angel.
Makanya benar kebijakan pemerintah yang seperti ini sangat bijaksana sekali. Walaupun enek sebagian wong sing komen, sebenarnya wong komen orang udu ada. Paham niki nggih? Niku kaitane kali sikap kula jenengan. Terus malih kaitannya dengan masalah Jumat. Sampai Jakarta hari ini tidak Jumatan 2 pekan. Nggih mboten? Niki salah no bener-bener. Paham niki nggih? Sebab nopo ngeten, Pak? Enten dawuh darul mafasid muqaddamun ala jalbil masolih. Njaga kesehatan niku wajib. Njaga nyawa wajib, njaga bondo wajib. Salat Jumat wajib. Nggih ta mboten? Padha-padha wajib. Lah terus kemudian enten kaidah dawuh ngeten, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masolih. Menolak bahaya itu lebih diprioritaskan timbangane menarik maslahah. Jenengan mek arepe golek ganjaran tapi mengorbankan jiwa, bener napa salah? Bunuh diri Pak jenenge bunuh diri. Panggah bener langkah pemerintah yang seperti ini. Cuman enten catatane. Ketika daerah itu wis umumul balwa, mewabah, sehingga sulit dideteksi mana yang sudah terjangkit, mana yang belum. Maka angel niku beda-bedane angel. Kados niku akhire napa? Mengambil langkah kangge mengantisipasi penularan yang lebih. Akhire pemerintah mengambil satu kebijakan niki wau krana nulak mafsadah jenenge. Nulak kerusakan. Sah-sah. Lah sementara untuk disebut bening dereng masuk niki. Paham ya? Dereng masuk zona niki. Mugi-mugi mawon selamat sedaya. Terutama sekolah pokoknya nggodani tauhid niki wau, Pak. Gondeli tauhid kula jenengan ingin bentengi kula jenengan. Terus juga oleh ngenteng nih. Lek pemerintah, para ahli kesehatan, para pakar menganjurkan untuk cuci tangan awake dhewe lebih dhisik. Nggih mboten? Pun Islam niku malah ora berarti mau menganjurkan wajib wudu. Sak koproh-koprohe wong sedina mesti ping 5. Sedina mesti ping 5 wudu ngene mboten? Jenengan kalkulasi mawon wudu sedina ping 5 niku berarti per 6 jam dhek iso. Per 6 jam iso. Kumane mati mboten? Mati. Kumane mati, Pak. Masalahnya nopo? Niku uripe konoan niku kan sampai sekian jam ngoten to? Berarti nek per 6 jam kula jenengan iso, Pak. Niki kan akhirnya dhek nggih ilang. Pun ngaku iman, ngaku Islam terus paling koproh niku wis aman. Karena sering isuh niku wae. Sering isuh. Padahal nek cara wudune niku tenanan. Teng wudu niku enten matmadhah jenenge. Napa? Matmadhah niku kemu. Karena apa? Niki Islam niku jan luar biasa tenan, Pak. Kengeten iki akhire terus roh tenan awake dhewe. Tibake luar biasa. Ben kawade gak ngerti gunane kemu niki apa. Lah tibake napa? Niki pun dari Organisasi Kesehatan Dunia. Termasuk diantara masuknya virus niku melalui mulut. Nggih napa mboten? Dikemoni kula jenengan. Kemu niku sangat dianjurkan itu di dalam Islam. Setiap kula jenengan wudu. Pun mantun niku mboten cukup kemu tok, enten napa? Istinsak. Istinsak niku nyesep banyu nderone napa gunane? Krana apa mlebune virus niku nggih termasuk diantaranya melalui pernafasan. Nggih napa mboten? Terus dikongkon iso. Teng iso niku enten isbak, Pak, teng ngene fikih niku. Isbak niku ngeten niku lho. Kaya lek kedokteran teng TV-TV sing jenengan tingali ngeten. Nggih napa mboten? Lek carane iso sing duwe Islam wis kebiye. Jenengan tau belajar wudu sing tenanan mboten? Kan ngoten to? Nggih mboten? Lho masyaallah. Niku sampai urusan wudu, carane wudu masuk tangan niku dibelajari teng Islam ngene lho, Kang. Isbak jenenge. Cara bahasane santri. Lho nggih. Mboten namung tangan tok, Pak, teng Islam niku. Ketika kula jenengan membasuh kaki, nyuwun sewu. Ketika kula jenengan basuh kaki niku nggih di sunnah akad niki. Awake dhewe ngapurancang bahasa Jawa ning ngapurancang. Ngapurancang niku pripun? Padha ngeten niku kaya tangan ngeten iki wau. Carane pripun? Sikil tengen niki ndamel tangan kiwa. Coba sikil tengen ndamel tangan tengen, goleng kula jenengan. Angel ten iki. Lho sampai ngoten lho Islam saestu niku. Ki ngisor, Pak, dari bawah. Niki isbake kaki. Karena juga tidak menutup kemungkinan kaki niki juga yang sering kita gunakan untuk niki akan terkena virus. Akhirnya sampai ngeten iki wau cara agama. Pun lengkap lah pokoknya les mengikuti Islam ini insyaallah.
Insyaallah. Kantun usaha dohire kula jenengan pun diyakini mboten namung corona sing luntur, dosane luntur. Dosane sampe luntur. Pun paham nggih niki nggih. Oleh wedi corona mboten wedi mengantisipasi jaga kesehatan. Wedi hanya kepada Allah. Seandainya ditakdir mati kena corona, kula jenengan sabar panggah syahid, Pak. Syahid. Tapi lek jenengan wedine krana-krana kufur. Pun gak katen jenengan milih niku. Padha-padha mati niku. Cara takdire mati kena corona, Pak. Cara takdire mati kena corona. Kula jenengan kewedene kali corona niki dadine mati kufur. Lah sing bener pripun? Ya panggah wedi tenggone pangeran. Kok takdire kena corona? Syahid kula jenengan. Pun paham niki nggih? Pun niki menyikapi wis niki arep gak ngomong akhire ngomong, Pak. Supados napa? Kula jenengan duwe kendali. Ngomong lek satine mapan tauhide insyaallah aman. Paham nggih? Pun kula kinten niku ingkang saged kita bahas wonten kesempatan dalu punika kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.